mila wirang tumandang Setyane iku karo Bagong wani karo Setyaki. Anggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki? Sik sabar Om. Ora sampe naik dhewe. Nek kula jane ora arep wani karo sampeyan, ha sampeyan iku juragan kula. Ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Darawati, monggo Sinuwun Darawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar. Ya bener sampeyan iku Senopati Darawati, ning sampeyan kudune iso metong, iso mikir. Sing mang belani niku bener apa salah? Nek bener mang belani, nek salah sampeyan padha karo ana bebasan ora mangan angkane ning gabul pulute. Halo? Wes saniki sampeyan nek atur ngajar Bagong mangajar, terus entuk-entukane apa? Malah saya geger kahanane. Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, patine Bagong ning negara Ngamarta. Bapak preso, bapak krungu. Saya nesu bapak. Sing mateni Bagong sapa? Setyaki. Bapak terus cancut tali wanda goleki teng Garba Rusi. Ketemu sampean, arep sampean digdaya. Wani para bapak? Hah? Piye iki kok ram dadi iki piye? Wis gleleng kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak-tidak. Pripun? Monggo, ora masalah. Aku arep tonyo-tonyonan. Aku arep antem-antemen, ora masalah. Aku arep ajar-ajaran, aku ora apa-apa. Wis lara kula lakonane. Mati nek perlu kula wujuti. Ning siji lho, Bagong ora marahi, Bagong ora tumindak sing elek, Bagong mung belani karo Bapak Semar. Merga Sinuwun Darawati nyenyamah jenenge Bapak Semar luwe-luwe Sinuwun Darawati seudon karo Semar Badranaya dianggap Semar bakal ngembari panguwasane para Pandhawa. Ora mungkin iku terjadi. Mboten bakal mungkin terjadi. Ning wasemono sampean lara ati merga Sinuwun Darawati tau nek-nekke terus sampean arep ngajar karo Bagong. Ah monggo. Aku ora masalah kok. Nek mung tok poloe aku ora masalah. Wis lor cilik lara gedhe tekaning pati tak wujudane ora masalah. Sencake iki tenanan. Tak kira nek gojek terus maplek. Waduh, bathukku metu gedhe ya semua. Wah, lah kok iki wahane ngene iki aku jelas kalah. Kono Senopati Darawati gak aku mung wong cepete kaya ngene. Nang nganti kono nggawa gada wesi kuning. Aku ya ndek gada ning jelas kalah. Upama didu jelas nggon aku ajur. Yakin sumpah, wis iki nek aku ora mulih ning Karang Kajompel iso dadi banteng tenan nek kene. Ya isih ngoyak ya Sencaki ya. Wong kene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah, wis mlayu, mbok mandeg le ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak. Monggo aku nek mlayu ki sikilku gathok. Pupuku ki gathok dadi wuh. Perih. Iki nek aku ora mlayu tenan. Woe, Pak. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngopo, Gong? Mate aku. Wes cilaka tenan iki. Rono ketemu Sencaki. Bul Kresna wis ngetapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Walah yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukane ngoyo ning dalan yem.
Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan riki mesti kowe Bagong wani karo Siwa Ndarawati. Pecah sirahmu dies piur. Modar kula. Rasa nangis. Rasa nangis apa? Bar diajare kon ra nangis. Menengo sik to. Kowe tak kandhani. Apa? Lho ora basa. Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Harwaca Kakang Turjo Mak Sestyaki kewangi Siwa Ndarawati. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya tenan ora. Antasena badi sik ana Bagong gawe nenal marhum. Ora. Tenane? Ora. Terus kenapa anu kenapa? Bapak ngremangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentolo. Terus bapak dawuh karo Antasena, ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu. Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko sembrono ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Esti napa? Estu napa? Tenan. Nek pancen tenan terus pripun? Maju meneh. Ana apa? Pedhoke Mak Sestyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangino, Sena. Ngono kuwi jlomprongke aku modar. Kowe kok bengok-bengok ngapa to? Aku omongane yo aneh kok. Nek muni arep ngewangi kok kon maju meneh. Aku mlayu wis gila kepati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kaserten? Iya. Apa? Pusaka? Ora. Daya kaserten apa? Tinatamen dadi menten? Ora. Ning aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak mancing ning awakmu. Mancing ning awakmu. Mancing ning mriki? Iya. Terus metu ngendi? Metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem ora. Niki ora. Napa niki ciut ning ngombo. Kita ciut ning wis kuat jembar banget. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngampet ambegan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar, ora. Aku iso dadi cilik. Iso manjing ning awakmu. Nan? Iya, tenan. Wis, wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manjing awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati. Amo Suramrata Jayamrata. Enteni kono Setyaki. Wis gawe yo. Ngampet ambegan. Engko aku tak manjing ning awakmu. Nek kowe dikapak-kapake ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono ya, Gong. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena. Wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Omong wae ora. Wis. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni maya Wisnu Pratenta. Oh. Gong wis. Ngene? Wis. Sampai teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula kowe ngopo-ngopo iso. Masa? Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. Wah. Gelereng tenan iki.
Ning ya perlu dijajal, engko nek ngapusi ora. Nek mabur carane piye? Sikilmu gedrukno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenane. Waduh. Wah, gleleng iki. Ya mung sementen iki arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa manah ini. Ming gothok medun mawon. Nek medun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes semene wae. Wah gleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya kiai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi ketok tenan. Wah. Wis sapa adus kae? Zaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wow, jual. Wah, ora umum nek kae. Kowe lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wes ndak dosa. Berapa ini nek medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya medun landing. Wah, gleleng tenan nambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun nambles bumi. Mengarep memburi. Mengarep ono memburi kena. Wah, ya meng peteng kok. Ora ana apa-apa bumi iki mung lemah tok ning kok kaya ambegan iki kaya ora sesek ya. Edan tenan Darata tenan iki ampun tenan iki. Waduh. Wah, asem iki kuburan. Nyundul mayit aku wae. Rono wis cilaka ya ora weruh arah nek ning bumi iki jan wah jan. Wah, aduh sapi ceng. Tak srondol mongko jebol Ais kaya mapiur nang sirah semen ra apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambune. Jedul. Ya. Amo Suramarata, Jayamarata, ayo Wresni Wira. Setyaki. Bima Kunting. Sini. Kowe mungsuh Bagong Kewirangan dina iki wae. Sumbarmu manguwuh-wuh karo Setyaki. Mau aku kalah karo kowe, saiki kowe wis ngara menang karo aku. Ayo ngantemo Bagong. Ngantemo nek perlu godha wesi kuning, godha wesi biru. Tak keprokno sirahe Bagong. Nek nganti aku iso tekanen pati aku meguru karo kowe tak andani. Apa mentas meguru anyar? Arep meguru karo ora apa ngabari kowe? Hah? Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Setyaki. Setyaki. Kowe nek tak kena tak prenggake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Oh, kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki. Weh, lah iki delokke sik. Delokke sik nek ngene iki kowe kira-kira gila apa ora? Nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora? Hah? Sawangen Setyaki. Loh. Bukan sulap, bukan sihir. Pokoke ayo. Iki nek meng nimblis sirahmu pecah dadi 8 Setyaki wae. Awas!
duwe kekuatan anyar. Ing atase mung derajate Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara. Wonten napa paman? Bagong mabur nggih. Menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi. Menawa Bagong saged ngambah Dirgantara, kula aturi mas paosaken menika wonten nginggil menika kula semanggaken nggih.